Nah, koyo ngene iki yo tak jupuki yo. Iki. Tak dedekno siji. Nah, iki tak kumpulno koyo gek mau. Tak dopok neng tempat siji yo. Dulur kabeh. Nah, saiki mumpung beberapa hari saderenge hari Riyadin, kula badhe nyapu nggih. Nah, iki omahe cedhake neng desa nggih. Makane isih akeh pepohonan. Nah, iki kuotor to, makane iki meh nyapune akeh godhong-godhong sing ceblok. Soale omahku yo apa ya? Kayak dikelilingi pohon ngono, dadine kudu disaponi terus. Nah, iki nek sampean badhe nyapu, enake iki nganggo iki, sapu lidi ya. Nah, aku sapu lidi murah kok, biasanya nang pasar akeh. Nah, sapu lidi ngono ki ya. Nah, iki cekrake. Oh, iki akeh banget ya. Nah, aku ben ringkes ya, biasanya aku gawe ngene iki, Lor. Jadi memang apa? Daun iki kan dudu sampah sakjane kan. Beda karo plastik. Nah, iki kan plastik, nek plastik ngene iki kudu didhewekne. Soale nek godhong-godhong ngene iki iso dadi pupuk, Lor. Jadi harusnya iki gak usah diobong ya. Gak usah diobong, iki apik kanggo nyuburne tanah kayak ngono. Iki beberapa hari dadi ngene ya. Awalnya kan ijo, tapi suwe-suwe ndeke apa ya? Suwe-suwe bakal jadi tanah lah pokoknya setelah beberapa hari. Nek pengen luwih cepet biasanya wong-wong yo dikei apa jenenge MTek apa ya? Pokoknya koyok cairan ngono sing ngebantu prosesnya luwih cepet. Koyok ngene iki yo, Lor. Jadi kita gawe pupuk. Nah, ini iki biasanya tak jupuki, Lor. Tak jupuki. Nah, iki kan. Nah, langsung aja yo, Lor. Kita langsung nyapu. Biar cepet rampung. Oke. Nah, nyapu kayak gini ya. Ini enak banget, Lor. Jadi sabunnya ini emang enak kanggo nyapu ben cepet ya. Khusus kanggo sapu sing nang lapangan. Nah, kayak gini iki gampang enak. Nah, kayak gini. Kadang wis angel, Lor. Sakjane sabune wis enak, tapi emang iki sekete akeh. Nah, apa meneh ngene iki lho angel. Ini kan dicabuti ya, Lor. Dicabut. Dicabuti. Lor. Nah, kadang, Lor. Nah, aku kan entuk ngene iki, Lor. Nah, kayu-kayu ngene iki iso iki dinggo masak. Kanggo kayu bakar. Biasanya tak kumpulno, Lor. Ben garing dhisik to dokoke. Tak kumpulno. Nah, kayak ngene iki yo. Ya ngene iki, Lor, nek urip nang desa, Lor. Dikumpulno ya. Iki lanjut nyapu isih akeh, Lor. Aku biasanya iki sampai kira ya iso sak jam iki nyapu tok. Iki durung nyapu omah. Nah, kayak ngene iki, Lor. Nyapu akeh, Lor. Wangel pisan. Ngiri nang sukete akeh.
Ngiri terus siwan. Udan terus mungkin. Oh, aku ini telur. Aku kelor. Kadang aku ki yo gak sabaran lor. Nyapu akeh kene. Bendino nyapu. Kok akeh lor, coba delok. Oh, koyo ngene iki akeh. Sakmene kae wong sitok iki. Wong sitok sing ono-ono. Oh. Dari wingi kan yo lagi diresiki karo bapakku lor. Soalnya meh riyo dadi podo di apa ya dipangkas-pangkas ngono lor. Ono cah cilik ngopo ki lor. Lor. Nah, didine koyo ngene iki lor wis dikumpulno lor. Dikumpulno saka nyapune ya. Tapi iki isih satu bagian, isih ono bagian lain ya lor. Nah, koyo ngono ki ya. Nah, kae isih gung selesai lor. Coba ya lor. Bagian sing salok lor. Iki akeh. Iki ya lumayan iki nyapune lor. Ya Allah. Nah, deloken. Oh, akeh ya. Aduh. Aduh. Ya Allah. Kadang-kadang langsung nganggo tangan gitu loh. Suwen. Kadang ini kayak angel. Enak nganggo tangan kadang. Suwen ya. Oh. Oke, sesuatu ya lor. Macam-macam ya lor. Iki daun mangga, lem. Terus iki sing cilik-cilik iki nek sampean apa sakit perut iso nganggo iki lor, gratis. Iki daun minyak kayu putih. Nek dikucek-kucek to ambune iki kayak minyak kayu putih. Ya emang minyak kayu putih wis sangkone kuwi, daun minyak kayu putih kuwi. Ya aku tak lanjut maneh lor. Moga-moga cepet rampung ya. Nah, sing ngene iki lor iki iso digawe adang. Jadi kadang-kadang yo nganggo kayu ngene iki kanggo masak. Ngono ya. Iki tak kumpulno. Lumayan lor, ngirit. Didadekno siji. Jadi nek garing iso digawe lor. Didadekno siji. Didadekno siji nang kono ya lor. Iki lor. Nah, iki sing godhong-godhonge tak dadekno siji nang kene. Jadi tak pisah lor. Nah, kok nek plastik-plastik yo ngono tak pisahno. Nah, iki balik meneh ya lor, ya Allah, sakeh lor. Oh. Ini kapan bare iki? Yo semangat. Nah, lor, iki aku wes lumayan yang ngresiki karek di ikrak ya. Di jupuk-jupuk iki. Kabeh sing wis akeh to. Kerja keras lor. Jadi
dulur-dulur nek ndelok ibu-ibu atau mbak-mbak sing nyapu kuwi aja dikira pekerjaannya gampang ya lor. Iki menyita waktu dan tenaga lor. Yo kudu duwe skill juga lor dan kesabaran. Bayangno iki sakmene mbane kudu direseki dhewe. Jadi kudu apa ya? Nek duwe bojo apa anak apa ibu sing nyapu ki nek iso direwangi ya, nek iso. Nah, kita jupuki lur. Iki ana pirang titik ya? 1 2 3 4 5 6 7 8. Waduh, songo titik lur. Aku tak jupuki terus tak dokok ning kono ya, tak dedekno siji. Ngono ya lur. Sambil nyapu eneng dodolan tempe lor. Murah iki tempene piro ki mau? Nah, mbek cah cilik-cilik ya lagi teko lor dalan-dalan. Iki murah ya. Tempene iki 5.000 tok lor. Nah, murah toh? Nah, tempe jarene. Nah, sambil laran saitek. Lho ana kucing. Nah, sambil laran saitek lor. Coba tak lihat ya lor. Kayak isih ana saiti-saiti sing perlu diselesaike ya lor. Yang plastik ya iki. Nah, iki kudu digawa orang ya lor. Nah, sakmene kae lor. Nah, iki tak kumpulno koyo gek mau. Tak dokok neng tempat siji ya. Nah, iki apik lor kanggo kesuburan tanah. Jadi yo ngene iki dimbeno ae. Nek gak neng udan yo dikai air saithik-saithik. Nek duwe dana kuwi iso dikai E4. E4 apa EM4 ngono lor, aku lali jenenge. Nah, kuwi lor. Nah, kuwi vlog kali ini ya lor tentang resik-resik latar, soalnya meh riadin ngoten ya hasilnya. Alhamdulillah saiti kelar lor, tinggal saiti. Oke, matur nuwun dulur, sampai jumpa, monggo.